Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai Bolo-Bolo Daha Budaya. Hari ini kita akan melakukan wawancara kepada salah seorang pejuang di wilayah perbatasan Kediri dan Kabupaten Malang. Nah, siapakah beliau? Ikuti perjalanan kami ya. Nah, sebelum kita berkunjung ke rumah beliau, mari kita nikmati oleh-oleh khas Kediri. Menikmati tahu mar. Tahu mar marem sak donya. Merdeka! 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 Alhamdulillahirabbil alamin. Mugi-mugi Gusti Allah taala ngabulaken panjenengan kula lan panjenengan sedaya anggenipun nerusaken nggih menika perintahipun Gusti Allah aman sageta saterusipun sampun ngantos wonten godha rencana menapa-menapa. Sedaya menika kula suwun nggih semanten ugi menawi wonten kalepatan kula sebab kula menika tasih umur 9 gangsal. Dadosipun semerep nanging boten saged ngarani. Zaman Londo, zaman Jepang, zaman merdeka, zaman perangan 10 November sampai tuntas. Ya, alhamdulillah kula dipun paringi kalis ing sambekala kawontenanipun perjuangan ngantos sakpriki. Nah nggih menika elek-elek nek kanggo gawe. Ya. Namine elek-elek kanggo gawe, tapi nek kapiken mboten kanggo gawe. Ya, ngoten mawon sedaya niku panjenenganipun meski nggih ngaten sampun ngantos wonten alangan, perintangan saking tiyang ingkang boten setuju kaliyan tujuan ngaten menika nggih. Kula lan panjenengan nika ngabdi kaliyan negari kaliyan Gusti Allah. Gusti Allah saged maringi kalis ing sambikala. Ora rejeki kebena bilai. Kula lan panjenengan sedaya saged nyekapi kawontenanipun ingkang dipun suwun kula lan panjenengan sedaya. Atur kula kirang cekap, kula nyuwun pangapunten, kula paselak mulai 10 November kula sak kanca kula dipun angkut dhateng asrama sing dereng saged napa niku polah singkae tiyang perang nggih. Kedrudukan ta. Nggih teng mriku dijajah. Sinaoni kemauan, disinaoni nyekel senjata, ya, keberanian. Niku kula sak kanca kula wonten niku lho. Sing enten pabrike kosong blembing aler gitu. Ilen juke Bogor lah pundi, aler juke Jombang. Manggen teng riku bekase pabrik tebu. Kuwi wong kosong. Teng riku diulang, nggih. Diulang trep-trepe prajurit sampun dadosan prajurit. Sedaya niku nggih seneng mawon. Boten ajrih. Pancen napa bela tanah kelahiran Indonesia. Kelahiran P lah cekape perangan
10 November niku gencatan. Dadi musuh mboten asal nembak kriki mboten asal nembak krika gencatan. Gencatan niku lajeng Bapak Soekarno Hatta menika mboten ngertos polahe tiyang kageng badhe ngamanaken negarane. Lho niku terus aman ya. Tentarane Londo sing wong Jawa melok Londo dijaluk. Ya. Tentarane Londo sing tumut Indonesia ke dijaluk. Dadi padha ditaruh, padha dimong, padha diakoni. Boten asal iri-irian. Katose nek jajah boten asal. Sebabnya ngawontenaken PBB. Amane teng riku-riku nggih polahe ingkang ngomong niku kok nggih sukat. Semereper ngriko. Lah kula nggih mboten saged barbar ngoten niku. Ya. Pemiraken mawon sok nggih esle. Nggih. Ningali lawan kula saged gesang niki. Tasih alhamdulillah. Gusti Allah ingkang maringi panjang umur. Nek panjang donya boten kaya nek mati nggih ditinggal. Donya niku silihan mawon. Kanggene kula apa iki biyen gak silihan kabeh nyeleh wayah dipundhut kalian Gusti Allah wancinipun kebalik. Iya. Awake dhewe kantun nglampahi terus pundi nyuwun wilujeng kalian Gusti Allah nyuwun papan ingkang sekeca. Mestinipun ngaten menika panjenengan kula kaliyan panjenengan mestine nggih sami-sami nggih. Sami-sami. Ora enak wong sugih terus dadi melarat, wong melarat dadi sugih. Niku jarane pecah sami mawon. Sugih ya ditinggal donyane sing mboten gadah, lho pancen mboten gadah ya. Ya ampun kersula. Kados kula niki lho ngiyup sodong ngeten iki nggih kula trima. Ajeng mboten kalah teng pundi. Ya mboten saged. Dadose monggo sami-sami dipun lampahi pados kleresan anggenipun ngabdi kaliyan negari Indonesia. Ya. Saged tentrem ayem sedaya mboten peleh-peleh nggih. Wong tiyang perjuang niku mboten aku santri, ya santri tok tak perjuangi mboten. Wong Kristen ya mboten ya kabeh diperjuangi. Wong Buddha, wong santri, wong napa niku. Ya sedaya agama. Oh sami-sami saged rukun ten mawon. Ya, sing Islam aja sampe ece-ece wong Buddha niku nggih mboten sae sedulur. Mek sing diakoni agamane dhewe-dhewe. Sing iki seneng Islam, iki seneng Buddha, niki pun ece-ecean. Lho niku pamanggih kula. Lah kula niki mboten nate beguru ngoten-ngoten niku. Namun pikiran